Masuk itu balapan, masuk balapan. Royok teriak yang begitu, teriak tenang. Ini kalau jadi gajah lagi enak. Awak dewi didelok para sesepuh. Sudah. Awak dewi kudu didelok bocah cilik-cilik sing totalitas sing apik, aja kudu ngedrek. Didelok lho. Nggih, Pak. Sekretar. Ditingali sesepuh menjawab sugeng sandan para sesepuh saking gelagah wangi ya ampun pun rawuh alhamdulillah ini ketuane dasar Ketuane kok iki goreng iki palane udah sesepuh kan ketok miyantu yen lagi ora mancret lawan dene kok ya gue madhep rene tak pikir ketua apa piye wong ning ngarep kok. Lah iki kan isine macan iki to. Buas kauman. Berarti kudune piye? Satu sing Satu dhisik lagi edek. Oke. Semangat buat semuanya. Rasa balani. Semangat sore semuanya. Ini. Kita rombongan ini. Untuk kowe kok itu. Untuk yang ada di teras rumahnya Mas Arif, semangat sore semuanya. Enak, semangatnya. Pawon, mau jamu niki wong pawon kudu kowe. Nah, semangat sore semuanya. kesel. Itu wajahnya kata kesel lagi. Telung biar leren Mas Arif itu. Apa nih? Acara leren. Lah blok itu lho. Ate guring. Kita berharap begitu. Ora seneng aku niki lagi kakang aku ibarat. Kakangan aku Mas. Sing meneng iki meneng. Karena lagi urip ning kene sing ngopeni iki yo Mas Arif. Sing gedene aku ning kene yo Mas Arif. Iya ya. Adewe tanggapan ning kene ping pindho. Pindho. Woi. Oh iya jalan. Oh, seneng sambatan tok dibayar loro iki tok. Bebe. Kepotonganmu. Ora dibayar aku. Hale kok Korea pindho. Sing 6 tahun iki. Apa? Peri aku karo kowe sambatan tok. Jangan semono kaya apace ya lho. Kowe ora golek teko semono. Bene
Lah iki lak adewe ibarat nek kene iki ya wis nandur amal jariah. Nandur amal apa bosok kuwi? Kok bayaran ketok sik 250 lho iki. Singoso jumbo 500 orang sakit. Ora apa-apa sing penting lak adewe nyambut gawe tenanan dingin regene suasana acarane kakange ademu. Ora kakangmu tok, ora kakangku. Kowe berarti ora bolong iki. Ora bolong. Ora apa-apa tak bolo dhewe. Wong aku teko kene iki Batese iku ya. Nuwun sewu. Amin. Nyilerekmu ya Ren ya tak nggih batas. Iki maret. Lete teko sing abang putih. ya kowe mesin agak to. Baru. Ora matamu. Lah ngopo? Kowe ngargai sing tuan mana kok? Sesepuhe tekan, lha kok malah jale duit rono tok. Lah kudune. Itu ngargai sing tuan genteng iki. Ayo, genteng lah. Harus mudi. Aku ngerti duit. Orang minyak duit apa-apa membilang urusanku rumah tanggaku. Yo, Nah bagus di alammu. Orang duit bah, kayak gitu bah. Masuk ini tuh. Iya. Wong mau nggak orang kau sing nongkrong, sing tua yang bisa ngergani. Lah ini 50, ini 100. Alhamdulillah. Lah kontone boten bang. Hei. Lambirmu ngono kok iso. Kowe wong loro, wong kerja borongan, wong kerja ya dhewe. Ngono ku. Borongan. Ora ya, akad iki. Sesepuh nyakun. Ya akad ya ini lho. Lunas. Lah iki lah wis apa ki ibarat ki lah cara rezekine diitung ning dina iki mau wis luwih sanggo luwih. Kowe apa borongan aku dhewe 100 kok. Gitu, Pak. Salamnya. Oh. Ah, saling ngono gake ora. Ora apa-apa aku ning kene kowe ibarat meremehkan sing kene kowe ngunggul-ngunggul sing. Ya kontrak iki ditutup dhuwur. Terus Dipedhem jeru. Ya kali wah dikelatasan lho kowe. iki cangkem iso ora kabeh. Oh, iki. Anake Rina iki. Angkat sesek. Wong tuwa. Wayangmu. Bolemu ning kono ya garisnya dibatas lho bisa. Oh.
Ngendai. Ya protokol ya apa jadi begini. Kamu rumah juga punya jalan, tidak segera teknik. Ketemunya ini besok lagi. Yo nggak tahan dulu. Ini tak boleh cok. Apa? Wong perjanjian mau wis jelas perjanjian di awal loh. Batasnya dhewe iki kene. Kene iki nggonku, kene nggonmu. Saya gini. Bah. Kita cukup sebelum awal. Dan bunya hoya tok seneng. Segak mawon. Besok mawon. Kowe aja ngono lho, kowe aja cilik-cilik lho. Kita nyobet. Wong sesepuh ini mendoakan Sinom, dan Sinom ini berkarya dengan baik ya Pak. Karena saling dijaga. Orang kan berubah-ubah oleh kain. Wong tuwa iki karek durung anake. Bapak perempuan Sinom. Ya maksudnya nyupat kuwi lho. Lupa lewat duit. Ya kowe iki wis digawe. Lah kok kita sanggine ora duweni. Ojo karo mung gegecikan wae kok. Rombongan mungkin. Ya wes kene. Duitmu di duitmu. Yo tak susu seket sewan. Tendang kok. Besok. Wes. Digongane jame mepet. Kita kira suwi. Rembug dam ngene iki aku lak rasane. Badake rolas. Oh, garwane susu yo. Ya ibarat adewe ning kene iki lak wis keluarga. Aku sebagai adik kudu adewe kudu iso ndongakne nggih. 100 toh saya itu. Nah, Wes, Pak. Kali ora adewe ning kene lak keluarga. kemanten. Kudu iso ndongakne. Iso, yo. Lah piye lho ning luar negeri kono ning Korea wis pirangane taun. Sing itu yo kok Wetok ya kok. lanang Korea. Alhamdulillah ning kono ya wis dadi ketua paguyuban Reok Korea Singo Muda. Muga-muga tetep lancar, tetep kompak. Amin. Iso pemaine Moroko dibawa rono. Amin. Terus rezekine saya lancar. Lancar. Aja masalah omah-omah. Oke. Tapi kok udah cilik lho iki. Sik. Nek Duk, Apa? aku iso ngonceng jenenge Mas Arif. Pripun? Iki simpel. Piye? Ah iki arah wong bara dhewe arah kudu didikoni ndi. Kudu genah, Inovasi kudu dipikir. kudu dipikir. Masalah mau berkarya dalam berpikir rumah tangga tetap kudu adil. Tujuannya tetap anak karo bojo. Anak kalau betul lah, Mas Arif itu mungkin tetap Korea tok. Tetap dia usaha, muka-muka Mas Arif soal Korea dia balik dia usaha sedikit. Sadar dengan anak bojo. Gatel dah sih kok omongin ini. Kejeran. Kalau kumon. Hari ini rukun. Rukun. Muka-muka keluarganya sih itu langsung tetap rukun. Amin amin ya rabbal alamin. Wanita rokok Lo jinawi. jinawi rezekinya melimpah. Betul. Tapi lo kui Insya Allah rumah tangga rukun rezeki tetap lancar. bener, Innamal a'malu binniyat. bener lagi. Boleh niat-niat rezeki bakal ya apik. Nah, nompo nih panggang Api, kok lari Mas ngono ora iso kok. rokok lari rongtil cekelek. Kabehmu ngono kok iso kok ora muti lho nek jero nek akeh papakan. Bapak ayo kalau becek nih. Ya kejian yo kowe yo.
bisa ngedone. Hah? Sing alang pitrali banter sing itu kok bisa ngedone. Rumah tangga gak iso gawe budul. Ngono Ngono, kuwi. Kudu apa sih saling sadar. Yo, rabi. Kok wis rabi? Urung. Pengalamanmu. Dene kok nang ngono kuwi. Saya pengalaman. Ya jare tonggoku ini. Kene iki mau coba setrine Mas Arif pakai tinggal ya. Oh, setrine jero to tak kira lho kowe iki lho kok nek kene iki lho. Soalnya Mas Arif ki mah kudu belonan, kudu cenak. Kakak ngamuk. Amin amin sehat selalu. Iki sampeyan ibarat ngamal ibadah ibarat kapanjane tonggo keparo. Iki ibarat yo sedekah. Siap. Oke, kalau saya kagem lingkungan setempat ingkang rawuh wonten mriki nek acara reok dereng rampung ampun kundur rumiyin ngerti saking Mas Arif sak keluarga mengke wonten Durpres. Nggih menika kipas blower mriki mungkin kakek dikebet ing wonten Yo prese kuwi. Mas Arif ki kok patok teko Korea. patung Sumo, sumo. sumo ku lho. Kapan mudin. Terus pokoke ade matur bali mlebu. Ora kon matur suwun kali iki karo Ora syukur saking Paturipan Jagawage matur suwun sampun rawuh. tetep kompak nggih, Pak. Ayah Samsi kali ayah Kutur, makasih Kowe kotor kok sebut nyatur. Ayah, ayah apa? Ero ora. Kain, kalau yang itu ayah, nggak rina orang jadi ayah. Ora layak. Potongan cepuk kali. Oh iya. Sanci ayak. Kowe iki bekok. Tanggalanmu sih gue mau Terus tanggalanmu sebenarnya gue. bocor. Modo karo kae. Karo kae top. Wes pokoke matur sembahyang, pokoke dadak-dadak kok. Areng nggak bisa. Dadak iki banteng kepleset kok. Lanjut lanjut. Coba sandi. Coba jenenge apa jenenge? Jaga kepleset.